Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi teman-teman di YouTube channel Dikiris. Gimana kabar teman-teman? Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Dan ini lagi ngombe es iki lur, sambut kerupuk. Lagi ke bar dolan yang pinggiran kono. Yang pinggir pantai kono. Ngotok ngelak iki lho di tuku ngombe. Lagi sisan tuku apa jenenge kayak kandungan air ya. Kene. Ini kah? Seneng sakai ngono kuwi dolanan kaya lan ku lho. Kandungan airnya. Loh. Malah kena le. Pangan. Enak iki. Wah. Bagus. Jauh pame lho iki lho. Iki lho pame iki pinggiran pantai. Wis padha menikmati suasana ya ning pinggir pantai kenceran. Sambil iso tuku pentol, iso ngees. Ini cocok kanggo dolan bersama keluarga. Iso kepengin nyerangne anak iki lho. Nah, kayak iso numpak nyewa perahu ya. Nah, lek regane piro aku ora ngerti aku lho. Paling sekitaran 20.000. iya piro ora ngerti di 80-an paling. Paling. 20.000 sak wong. Masa? Oh, satu orang 20.000. Tapi lek numpak wong sisa ya rugi. Betul. Petang lah. Ucol lah kah? Ya nanti di. Nah kayak kuapale wakeh kayak lho. Saka seorang ya dolanan pelendungan. Kena aku kah. Kene ki hawane sewejuk kene lho. Sewejuk banget. Oke, iso tuku layangan, iso layangan yang pinggir pantai. Nah, itu juga jualan layangan. Hah? Apa? Panas? Enggak. Pas banget iki lambene pantai. Baju pantai. Oke, cacah cilik dolanan yang pinggir pantai lho, kayak lho. Kuwi esku lho wi. Enak toh? Salah iki ya. Nah, enak iki lho. Enak iki ya juga. Gak enak.
Barista kayak enak. Mantap Kang. Ayo sing ikut ayo Pak Brown ayo. Ayo berangkat Brown nih. Hah? Oke, terus baru mubeng perahu, numpak perahu. Besok lor sampai tekan ini saya video kolor. Tonton video-videoku selanjutnya ini. Pensuwi. Mangan lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.